samiya rawa iki ane wong sapa kita marwati miyase nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang mernuta para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk ke surga ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pangeran Jumrokon Jangawaruno rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kesiji iso sira kelawan ngaji kaping pito nek lakoni salat kaping telu nek bayar zakat kaping poso wulan Ramadan pelimo haji lamun puasa bergiatlah perkumpulan ini Ramadan jangan dilupakan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaplah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamamu Islam agamaku Tuhan dan negeriku ini negeri namanya Jawi kalau agami nama agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran yo prokoto ngawaruno rukun Islam yo iku limo syahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji kabeh pindho nek lakoni salat petalu nek bayar zakat bebat poso wulan Ramadan kelimo kaji lamun puasa yo prakata ngawaruno rukun Islam yo iku lima syahadat loro rukun kang siji wisawa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat ping poso wulan Ramadan ping lima kaji lapon puasa iki kuno kapalayu sareng malikar dipikir
ngalakoni Insya Allah Gusti Pangeran nyambatani alinga wong urip iku sedelo aja susah aja kaya kono poso yen ora poso urip bakal nangso sebab urip ninggal poso apa donya ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya ndakaswari yate catur ratane ra mari-mari yate turut munggah swarga milakori nyuwun kula ing awakan sifat rahman baca kula mugi Allah paring iman salam bareng sekarat lan terus mati nuli padam nang kuburan ditakoni aranipun katakan mungkar lan nagen lamun wong oleh iman ninggal dikir lamun wong bisa jawab kang sempurna mongko nuli amal bagus iku teko lan baguse ngungkuli para piyayi kuburane
iso padang kesorotan suwargane. Mas dibagi banyu buri mas, tolong. Lamun wong ditakoni megap-megap petakone malaikat tetap-tetap ngrasa dosa nang kuburan rebet pilih nuli kodo malaikat ngati habis. Mas wingking padoske toyo kalian bekobat basko mas. Malaikat nuli munggah mareng langit ora suwe bumi iku enggal jepit mongko nuli amal iku teko lamun teko si mayit rasa cilaka. Umat Islam menyat kabeh saking kubur warna-warna tangine wong saking kubur ari kala Kanjeng Nabi den sowani pasaksane marang wong kang padha ngerti. Gawa banyu ana gelas kowe kening dan wahaken marang wong kang ora eling eling marang wong kang padha takon ing gedene perkara bakal kelakon.
namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal jauh dari pangeran. Ayo bro kanca ngawarono, rukun Islam ya iku lima, syahadat loro rukun kang siji, iso wae sira kelawan ngaji. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal jauh dari pangeran. Ayo bro kanca ngawarono, rukun Islam ya iku lima, syahadat loro rukun kang siji, iso wae sira kelawan ngaji. Pinarak mriki Mas, nganten Bu nganten mriki Mbak, pinarak mriki. Pinarak mriki. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal jauh dari pangeran.